Kiang dewe seneng dewe Kiang dewe sok gede nyambak tum sampai gila loh, pas sampai gila gumoh loh. Pak Jalan ketuanya gitu. Pak, tahan ya Pak, ini kegobaran. Tangan putih ya Pak. Kowe ra mboten kuat pelambengan tangan on. Aja bisa. Gus ngalah. Iki godang dutan sak kita sesuk. Besok terus Kudu totalitas. Nah 10 yuto loh, 10 yuto. jangan kok ngomongane bareng Gus. Ayo, cepet. Ngomong iki bareng sementor ya nan. Jadi saya kok ngambil Ada semene iki mbok yo sedeng. sedang, wes toh. Anu aku. Ayo, ketemu. Iki udah ya. Ini dong. Nah, ini. ya iki kebayake nduk ngen Nah, ditutupi iya mau kan nganggo minisa sira mangkat lho so Oh ya Allah. Iki lambene sapa? jika nyautan yang ngerti jalan dalan mau ning pemeane Bu dene Nanti yang nonton satu lanang itu mana banyu putih. dan dibuat iki semok lho Nyanyi sih. Jawabannya ya Awake dhewe iki agamane Islam yo, Nduk. Lah, beberapa agama Islam ada dadi tontonan kae saya kudu dadi tontonan. Agama Islam sampai gunung diwale nuansa Islam. lah nek Islam iki ya wayahe kudu nganggo kudung dadi kira entuk bujusan kuwi iya Salam. piye karepe ngopo Mun yo kok ora diri iki. Kalau bikin muni iki yo gitu. ditutup mas siap-siap ditutup ikan kowe ngerti apa ora ya kok kene iki nang tanggape Sasmiti Sasmita terus mendekati HPL Iya. iki mendekati kira-kira HPL kayu Apa aku li ngomlok teh. keblok Ayo pada agak dosamu aku aman ayen yang dosa rusak selate kalau bakal rumput akan mandi Wis nyoba pesona tekunci esok Mas Pedro Tumat awake dhewe sing ngaso agama Islam salat 5 wektu ki aja nganti ditinggal. minangka kuwi cagake ngaco Cagake agama itu ya kewajiban awake dhewe pinter ana ya nduk. Aku kadang ya melu campur nduk. campur sari Campur sari. campur endut piye to Karawitan. Kadang ya lagu-lagu religi. Ose apa krungu-krungu biyen yo gawe grup campur sari utawa karawitan yo apa jenenge apa lho Semono laris. masa
Nanti balik-balik itu Rong tahun ijo masih buadok gak. Ya, piye to Mas? Jenenge Karawitan Tirta Karna Laras. Terto kan. Tapi tenang Jan ora rong tahun jadi sinden ngasih lempoh yang panggung. Lah ya kira sepuh ini baru betrapa ayu. Lah Piye? Lah aku tak boleh anu suhu to. Suwi berpacitan para itu kabeh tak nyanyi. Iya. Lah kok bedakane padha. Piye? Iki jenenge sing ora pas. Coba nalaren tirakatono. Aku itu wisik saka Gusti Allah. Kamangka jenenge Tirta Karna Laras. Tirta ku banyu. banyu. Karna ku kuping. Laras iki wis ngarani. Lho Tirta Karna Laras iki dhewe banyu sing metu saka kuping lak apa? Wes aku surene sing nambah blas tok cetokno. Supet-pet sayang ini. Iki saiki bubar. Bandro sindene tuwek guys tak pateni sampeyan. Tuwek isut. Ya tuwek iki skarpendo ya wis manembah karo Gusti Allah. Awake dhewe patute bersyukur. Saiki wis tuwek pokoke ayo dugeh eling ibadah. Nek wengi ayo padha melek padha wiritan nyedhakake karo Gusti ya. tenang. Sinden pondok Bapak. Pondok apa Mas? Bersalin. Pondok alkohol. Kok sepondok alkohol? Muslimin Banyak siap belakang saya Mas. Kaku putri. Kelas tua. Hanya Sena rodo. Aja ninggal. Orang macet-macet. Motor. Nyontel bokong kula ini sih. Robot apa kene dah? Tadi becek ya. Kose. Pokoknya becol. Iki wong kose. Mbak Chandra. Iki mesti wong semiliki bapak-bapak kalian ibu-ibu iki mesti gumun. Priye Mas? Arep tekon isine bokong kuwi apa? Lah iya aku dhewe yo gumun, aku penasaran. Penasaran. Aku ora gumun. Tapi do gumun. Ora gumun. Ya mosik. Mas aku jadi prilo. Mas aku jadi prilo. Totalitas, aja kaya mangkono. Totalitas. Kowe mudeng ora? Wong nyambut gawe bareng ki yo piye carane iki ben gayeng. Oke Mas. Wong kok maito wae rumangsaku. Lah aku dibeli loro lho. Anu piloro. Piloro. Lah buka pakai nanti. Iki udah meneh. Ya kudune ke sing totalitas aja Kok nasi. sing mitaline? Aduh, mereka kayak urung batal nggak kayak urung guling deh. Mbak ya wis ngono lah. Kowe bekas sesar apa men? Ya ampun. Ya ampun, tuh lebih
Tutup meripat toh, Dek. Tutup hidung. Ya Allah, alhamdulillah. Ya Allah, Lho Bu, isine bantal. Gambarnya Hello Kitty. Iya aja kaya ngono kuwi. Tak kemana? Pokoknya mbok dua iki. Sesuk kok nyambut gawe meneh lho, Mas. Sekono nang ora. Yo, bacotin lho. Aku tuh nggih, ngapa temen anu Pikirannya nanti. enggak boten penak potong ora aku tapi Ayo bacotin Mbak Chandra. yuk Setar desa. sore lapangan gambut Ayo kanca, ayo kanca dolanan. Mas Bago, menika Bapak Jumari tasih keparengan ya. Wih, kapan sih. monggo Pak Jumari tapi nanti kula mesti Pak Jumari monggo tinggal mriki katuran mriki kula aturi monggo Pak Jumari. Ibu menika Bapak Jumari. Kudu kowe ta? Oh, Bapak Jumari menika kepala desa kok Kang Bapak. Oh iya. Oh lah kuwi anakku ni maju. Pak Jumari pundi piyayine kon, Pak? Monggo nyuwun berkahipun, Pak. Nyuwun. Monggo serbet Mataram sah. Bisa kas dari kersa. Cendalu banget terus nanti keluarga sami wilujeng iki wau tingkae kan hardi Ikan baku monggo Pak derek memuji kanca-kanca ingkang pas kalian kahanan betul ingkang sae-sae kamu kok gila wilujeng dalu Mas Wilujeng dalu. gila Mungkin kaya kok moncrot ngono Kak. mbak si api Nyun pangapunten Pak, menawi yen pun dandan ngeten iki macak ngeten iki sanes bagam. niku nek dasane enten daerah rada ngetan niku napa teklek napa napa Menika bardi. usah berarti kok Pak Banci ra dadi. dari tadi Pak dari tadi baru umroh niku terus leren ayo
Monggo Pak. Monggo, Pak. Jumari, kesaken napa? Napa kesake kula kok? Betul tegas. Betul Pak. Oh, itu digeser-geseran fotone iki HP lho Pak. Kesaken lagon napa Pak? Tapi latihan kali Pak Dalan mau ini. Aku yang kota-kota saking TKS kalian dibantu. Itu jadi kok kan menurut tuh dari yang kemarin. Harus tahu sama Mas Betul Mas dari itu. Juga tuh Bakong mungkin bakong kan Mas Betul kok. Juga kita nggak kita mengorek nih panggung. Tidak perlu macul. Bakong pun ini. Lo bro. Oh, beruk jadi apa? Beruk, nggih, beruk jadi. Beruk napa beruk? Beruk. Lagi betul beruk. Oh. Monggo lagu niku napa? Jadi dulu tak kurang makan lagi di terus nih ya. Oh, sesi gimana sih? Sesi Jumat sidan komplit Pak. Nah, sidan. Dan ini seniornya Nggih, senior temen iki. Wah, dan berikut. PDM komplit sedanten. Aku tenan golek sing ayu-ayu iki mlebu pabrik kula dhewe sing. Betul apa-apa. Wah, ini tengah-tengah melaku. Tenang lu ayu langsung kok. Saya pernah di Belono ini. Panjang lo lah jadi dulu Bapak. Latihan ini pintar nih Bapak nih. Saya biasa. Hari ini Wiwitane Terus gunting kan Bagong, sementara bapak itu kan elok derek sang Semangat pun sendiri. Alah ya Ya video kalau susah tanggapan. Bagus Ken olah budaya olah budaya apa olah boyok? olah budaya. Oh budaya, olah boyok ini kelasnya kayak jadikan Anu Pak, bola balik mati itu kupat. pinter loh kita kembali. Kula Pak. Nih. Kula kali kula. Bola lali. Tenang mawon. Kok kula iki bojoke mine teko lho Pak. Tenang mawon. Nak duit kok tadi mungkin tak Oh laku. nggih. 20.000 kula cepet damel cedek. Boro-boro. Disumpah apa nyumpah? Boten, aku tambah 2.000 tuwa ki gas. Saiki niku lho Pak. Oh nggih. Sowan marang kutha gedhe bendoro terus bendoro terus kayu-yun kan kayu gitu Kayu ngono jatuh cinta. jatuh cinta Kasmaran iki. Bendoro terus kayu ya. lenggang kuning bangsaking Selendang kuning kang saking ukir niku diibarati wanita saking desa. Wong wedok saking desa ingkang kuning niku giring kados kula menika. cara-cara ini bahasa saat ini kuning langsat ya. Lah, kuning langsat. Nah, kula niki lak kuning mangkak. Iki. nyau bosok Suara datang permono ning wasesa Tandang suarane niku serak-serak basah nanging pinter ngawuhana ngandaranipun. terus iya Mas Adi manggung rembarang bendoro Santiago bicara ngencangake nulis Cangake alis lho kedip-kedip.
Carane Edit-edit aja. oh jenenge ketil-ketil. ini sasmito ya. Nggih. Carane komo jenengan ngedepi Pak Sandi. Kula senang Sandi boten. Oke, ora. Nggih, Pak. Apa dikebot to, Pak? Wong wedok guyune. Terus tresno sesidem. Yo Mbak Wiwit kali Mbak Lastri jenenge. Ya, jenengan pilih sing gendi, Pak. Pilih kali. Loro, Pak, loro. Satu yang kami pesankan pada kawan-kawan Gumandi. Teraspirasi oleh Pak Bupati Wonogiri, kita menyatukan budaya yang sangat baik. Sing ngrungokne budaya niki ngremete wangel pancen angel bisa dilakukan pada Pak Sandianto. Penerusnya Pak Bupati sepuh-sepuh ini harus memang dilanjutkan pada yang muda-muda. Yang kita dhewe koyo ilang. Nggih, Pak. Jadi ini di dalam siji pun alhamdulillah meninggal. Keiuran nek penerusé terus dayu mriki. Tur niki wae kula nggih di-WA kali Bapak Bupati. Nggih. Niki akan mendekati nggih menika hari jadi Kabupaten Hari Wonogiri. Jadi. Mengke yang ikut nyengkuyung ngramekaken bakal kanca-kanca seniman se-Wonogiri wae. Ya, amin Allah. Muga-muga kanca-kanca Gumanti harus ikut serta Yang penting tetap semangat. semangat. Perkara sing kurang iso digoleki bareng-bareng. Nggih, laras. Dengan kebersamaan kita berarti bisa maju selamanya. Anjayeng Bawono, Gumanti dan PS3 Kecamatan Slobimo. Amin amin. Amin. Luwe bece ateno Ngalor nyang Bojonegoro lho. Loh, Mas. Loh. Awas. Yo.
kagak manajer. Jas, biaya ini tesih nom-nom. Iki kompak tenan iki. Kompak. Nggih, mriki rada kowe tempatene. Lah iki mau ngiringi wayang sing 20 juta apa maku ora iki. Pripun? Maku ora 20 juta. 20 juta. 20 juta. Aku ora tau. Laku ya. Sindene 19. Tapi nek biasa ya. Enek, Bro. Gila. Mosok sinden rene ndase iki rokok-rokokan. 20 juta lho sih dari 19 lho. Tapi mending. Urip ya, ya. Ya, Ri. Iya, monggo. Urip on. Kota berdiri Mbak Wiwi kali Mbak Lastri. Ping apa sih? Kang Bagong. Menika musikipun nggih wonten. Musik. Ya disanjak nih. Ya isi. Cara kerekelannya ngendi? Sinden kok penekan. Kok menapi wonten dawuh? Oh menika dereng wonten Oh, pamundutan. makan. Nggih. Ayo. Dereng wonten. Menapa Mbak Wiwi? Musiknya pundi? Lah kowe kan yang ditoyo. Nika. Ayo maneh. Kowe iki dicedhit kok. Oh, lah bocah. Oh parion ya. Lah kok ngerti? Lah, sindene jenengan iki aneh lho. Lah Habis pundi Kang Lah Bagong? sinden kok penekan. lah niku senengane menek kok. Ya. Ayo Kang Tata ditanjake. Mas Totok dan kawan-kawan. Siapa? Lagune apa? Ayo. Iki boten request nggih. Dereng enten. Bubar nomor pripun? Kok yo bubar yo piye lho kok. Aja bro, aja bubar. Oh nggih. Iki nak perlu teko sesuk-esuk saurune ndang kita nanya ki awake dhewe tetep aja medun. Ngono. Nggih. Nggih. Monggo Mas Tata. Anak juga. Gusti Allah jebul pangeran kaya ta ora patek ketok mataku. Ya ampun. Tulahmu iki lho. Kok iso ndusur to, Mas? Monggo Mas Tata.
Dilanjut. Tasnya wonten wedal. Ijek niki mengke balu. Oh, Iso kok iso kok balu Mas iki wis esuk, Dik. Kok nanti biar pokoke. Lho kenekan meneh. Sinden kok rekasake kancane. Gendongan. Allah. Kita bukan ah. Ya, Sinden tipis cilik. siji bongko siji wis kader Kang. Ya nek sik loro sisane ya dirajake. Ya. Yo. Mbak Lili endi mawon nggih. Mbak Lili endi? Oh nggih monggo iya. Ndek ngene. Karo Mbak Nggih Ana. kalian beranak monggo. Kalian. Ya Mbak. Monggo manut nyarah ngaturke sing pas kalian suasana. Kang Pedro. Lho. Oh, Piye? ora ono iki lho, sinden-sinden iki kok anu. Bareng ngatur lalor. Lalor piye, Pak? Ini cinta Iya. Pak Dewaro. Menika Pak Dewaro. Oh Pak Dewara nggih monggo. Lerek. Sing pundi Pak Waro Mbak Lili? Nika wah nika juga ten Pak. Ojek. Kok ae Pak Waro saiki lagu napa? Monggo Pak Waro. Nggih Pak Waro menika Napa, Dek? tepi saking jadi ronto Mas nika. Napa Mbak Waro? Mbah Waro. Kodang kuning. Siap joget, Mbak. Oke, mriku mawon. Mriki mboten amot. Nggih. Udang kuning, Mas. Kodang kuning ta. Podang kuning. Iki tanjakan malah Seragen jatuh. apa langgang tadi? Ragunan ya. Nggih. Monggo Bapak-bapak Mas selamat menikmati dinner malam. Dinner makan malam. Kadung lembegar, iki sing ndut ana kene. Ngapunten lho, Dek. Amit ngapunten dong. Lanang lagi.
Ayo dipune pengendangnya anti mainstream. Pengendang bil. Mana ya? Ya, Aku tak nyanyi baca itu kurang. oke, nggak apa-apa nyanyi. Apa ya? Anu gibote. Wong kok lar mirang ke ledek kok ya. Iya, lagunya apa? Aja nesu-nesu bae. Sing duwe apa dhewe? Anu pisang keju. Apa? Pisang keju. Pisang keju mbahmu. Singkong keju. Pisang keju. Kok pisang keju? Kayak panganan ya mandara. Aku nah iki lali tenan. Lah tak yo nganti musa tekan di rumah saku. Ya, singkong keju kanca-kanca dipun aturaken. Ngapunten nggih para presiden. Silahkan bodoh kikrik. Ngapunten. Nggih, dadi mengke kula nyanyi tadi jenengan rungokke. Nggih, jenengan rungokke kajenge mengke seumpamane kula wayah-wayah mboten melu iki dadi ora perlu rezeki wong tuwek wae ngoten nggih. Lagune pisang keju. Singkong keju. Timo setot. Tengok YouTube. Ya. Ya Allah, lha gede. Tapi samangke mengke enten penghormatan mulih. Unji. Jenengan Petro. Ini betul lho. Mereka mangke ketuanipun Gumanti. Oke, sedika. Oke, mangke ketuanipun Gumanti diaturi. Oh, Pak Diki kali Mas Gatot. Mas, Pak Diki kali Mas Gatot. Oke. Wah, Mas Gatot. persiapan Mas Darto, Mas Diki. Gatot tuh ya. Gatot iki karo aku wis lho. wis jero mati. Nah, Mas lo perlu dibubuti kalau Gatot. Apa? Bubutin masa pitik itu. Ditagi saya ini ditagi. Oh lah kait sih. Anjing. Ya. Iyo. Mantap jadul ini.
Kau bilang cinta aku bilang berhenti. Ayo selera kita sepatumu dari tali. Oke, semua tangan di atas. Kaki di atas. Kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Apakah ini mengikuti jalan selalu? Aku suka singkong, kau suka keju. Aku suka jaipong, kau suka disco. Aku membaca seorang gadis yang sederhana. Aku ini hanya anak singkong. Aku hanya anak singkong. Ayo. Kamu tenang ya. Cinta padamu. Aku bilang pikir dulu. Selera kita terlalu jauh berbeda. Masa permu dari Paris, sepatumu dari Itali. Kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Yo, Manakah mungkin mengikuti acara karena selalu hura-hura. Aku suka jaipong, kau suka disco. aku suka singkong, kau suka keju. Seorang gadis yang sederhana. Aku ini ya anak singkong. Aku hanya anak singkong. Anak singkong. Anak singkong. Dia cangkemmu ya. Gini, Gatot. Ya Mas Gatot kalian Mas Diki, monggo. Gatot bosan Mas ya? Mas Gatot itu. Mas Gatot. Ayo Ayo. Gat. Mas Gatot. Ini Pak Duki no. Mas Gatot, ayo Mas Gatot, Mas Gatot. Oh lagi Mas Diki aja Mas ini Mas. Ya Mas Dik. Ayo. Mas Diki. Ayo, Aku Mas rada sentimen karo Diki iki kok. Lah ngapa? Aku tahu dibayar duit palsu. Kono tau ngenyangi kowe. Yo kayak duit palsu. Lah kowe iso bikin duit Mas palsu. iki kok palsu? Lah aku yo wanita palsu kok urusan. Lah selamat malam AA. Wah, mati, aku malah mati. Gimana sehat? Badanmu sehat? Sehat. Kok malah wis malih nih, Bang? Malih lo aku batin. Wis ora apa-apa yo Ora aku apa-apa. terus ngene iki. Mending. Tak rewangi nih kok. Kopi ini udah siap, jalannya di sana. Tunggu Iya. siap. Anu lagunya apa?
Hah? Lagunya apa teman mau? Teman-teman mana? Dok. Lu panggil temennya Mas Halo Gagal. Dok, sini kau. Urusi warungnya ya. Ngurusi warung jadi kebanan. Oh, kebanan. Panitia kok ngerat warung. Panitia ngerat warung lho ya sambene kuwi kok. Apa-apa. Bisa enggak? Lah yo kawan sama rokok Mbak. Ayo Mas Diki, kenapa lagunya? Oke, Oh iya. ya. Garengnya ganti. Lah iki teko. Iya Mas Gatar. Ya, Mas Gatar. Anu garengmu gebero kan di. Ayo selamat malam Mas Gatot. Matur nuwun. Ora perlu diri. Nggih, Kang Petro.